ku teko Garnier wis teko. Ono sing water all in one gawe kulit sensitif, sing water in oil gawe waterproof makeup, sing rose water gawe kulit kering, salicylic BHA gawe kulit jerawat, dan vitamin C gawe kulit kusam. Karena kulitku sensitif, aku gawe sing pink rek. Nah, challenge-nya rek, kini anggap akrilik iki sebagai kulit kita. Terus apply debu, makeup dan sunscreen iki sebagai simulator. Nah, mari ngono kene usap gawe Garnier micellar water iki rek. Waduh, delok niki rek, delok. Sekali usap tanpa perlu digosok keras, kotoran wis keangkat. Ya wis rek langsung tak gawe iki ya. Berseni rai nang mobil, kok mari ngono gak gelem buat apa sih? Cok nanti ae kon. Delok rek. Sekali swipe, satu kali swipe wis iso ngangkat sisa make up. Nothing cleans better than the original. Dan kulitku iku ya wis pastine tetep lembab gak kering. Beda ambek hubunganku sing makin hari makin seret. Mulai. Kon iku sing mulai. Kon sing garai. Kon mulai. Kowe kok jangan ngomong rek kon ndang cek oto ndek keranjang kuning timbang nyocot arek cilik iki.